masih hadise kola rawahul Imam Bukhari wis gak peduli wong sing gawa modele kepet ngono kok. Nggih napa mboten? Sing ndarakno dhaif niku mboten kok hadise mboten uwonge sing go. Hati-hati lho. Niki pun nerang no babakan ilmu ne Allah niku mboten cukup cuma ngelih ilmu memberi pengetahuan mboten. Quran niku 30 juz niku sing luwih akeh niku isi cerita. Perlu ne supaya iso nurut, iso manut, dadekno pitutur. Gaya apa me ilmu cuma kanggo piweruh tok, tapi kenyataane gak dadekno padangi ati. Dimulai saking pundi sing nyampe no sing nerimo ilmu ning Allah bentuk qolallahu sing nerimo sangka Rasulullah sing berbentuk hadis-hadis ngeten niku ditotok romoi dhisik awake menyang Gusti Allah menyang Rasulullah niku nggih napa mboten mangkane akhire ilmune cuma ndadekno pitut cuma ndadekno napa cuma ndadekno pengetahuan cuma ndadekno ilmu pendidikan tapi kenyataane gak menghasilkan suatu didikan gak ndadekno tambah manut gak ndadekno tambah nurut tambahno napa tambah ndadekno nglawan nggih napa mboten ayo sapa sing sok ngomong iki ayo. Nen, mek pun uang niku kena penyakit ngelawan. Saman dilok teng dhawuh pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alaih illa utul jadal. Sapa wae ojo mana cuma duwe ilmu tok, berangkat no ilmumu, oleh no pitutuh ilmumu nyang Gusti Allah, iso maju menyang Gusti Allah. Mek atimu gampang berontak, mek atimu gampang padu, mek atimu gampang gak trimo karo pituture wong liya. Senajan kon pinter berangkat tenang pangeran, dudukno kon iku wong sing kesasar mbisukno Gusti Allah. Iki lho kadang-kadang niku. Ben nggih tak wong awake dhewe gak ditata krama menyang Gusti Allah menyang Rasulullah waktu nyampe no dawe Allah dawe Rasulullah kok kepingin ditata krama karo wong nggih tak nek nderek dawe pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa addabani Allah fa ahsana ta'dibi lho niku lho aku iku didedek diuruk tata krama karo Gusti Allah fa ahsana ta'dibi dijawab karo Kanjeng Nabi teman-teman dadi bagus dadi mulya dadi sampurna didikane Allah menyang aku napa buktine Kanjeng Nabi buktine yo tak buktekno iku lho aku dadi uswatun hasanah niki kadang-kadang niku lali. Sing menonjol Kanjeng Nabi niku mboten kok enten wong ngomong Kanjeng Nabi ku alim. Kanjeng Nabi niku wong makrifat, mboten disebut-sebut niku wis kliwat. Kanjeng Nabi minangka napa? Pinapa pemimpin besar sing didelok niku mboten elmune wis kliwat. Sing didelok niku napa? Uswatun hasanah wong modele wae nrimo ilmune Allah, nrimo ilmune Kanjeng Nabi disampaikno nang umat bi ghairi adabin, gak duwe tata krama kok dadekno pitutu. Mek dadekno pinter mungkin. Niki kinten-kinten kathah napa mboten niki? Ayo digrayangi. Nggih ta? Hadis-hadis sampai diarani iki hadis dhaif, iki hadis lemah. Kadang-kadang niku dudu hadis sing dhaif niku uwonge sing dhaif. Napa dhaife? Dhaife gak netepi tata krama. Tata krama nerangno hadis tapi kok gundulan. Nerangno hadis kok fasik.
kok duduk no sifat kok sifatnya wong munafik. Masih hadise kola rawahul Imam Bukhari wis gak peduli wong sing gawa modele kepet ngono kok. Nggih napa mboten? Sing darakno dhaif niku mboten kok hadise mboten uwonge sing go. Hati-hati le. Kita wong agama digawe trendi-trendian. Trendi-trendian niku napa? Sila wani-wanian ta. Mbok wani liyane tak wani pacari 100 ngono lho. Nggih ta. Wani ngeten wani-wani aja nang agama ya Allah. Aja napa maneh wani urusan napa? Bongkar-bongkar napa rahasiae Gusti Allah. Aja aja kuwanen lho. Pun nggih, pun dibaleni malih. Kepingin napa wau sampean? Kepingin dadi calon wali. Sinten niku sing dadekno ademe umat. Niku lho. Siji tempo niku enten cerita. Calon wali ketemu wali. Nah, niki lah. Sama nunggu teng pundi niki. Calon napa wali? Nen? Napa calon jagung? Nggih ta. Calon wali kali wali nggih ta mendaya teng setunggalipun wali. Nah, niki lah. Ampun. Barang pun manjing tengah dalu. Okay. Calon wali kali wali ini kuwi padha intip-intipan. Lho niku lho. Dadi mata-mata apa ya sing dilakoni wong iku. Nggih ta. Terus sing wali ini apa sing dilakoni arek iku? Tepake calon niku si arek, sing wali niku pun sepuh. Ampun. Padha sembayange, padha weruhe niku. Terus sing calon wali, masya Allah, tuane ngono, wis watu, wis rodok ringke, koyok ngono oleh ibadah menyang Gusti Allah. Apa mana aku sik seger waras koyok ngene, calon wali. Wali ini ngelirik dateng calon wali toba narik iku si arek uripe si dawa patine si suwe koyok ngono oleh madep menyang Gusti Allah apa mana awakku kari ngenteni meneh lho ngeten lah saman pele kira-kira calon kali mboten calon podo napa mboten sami ma sing sejeni ku sampean kali kula pun ya, pun. Nopok kula kali sampean niku nopok kepingin dadi calon sing dicalonaken dening Gusti Allah, calon nopok dipuncintai dening Gusti Allah. Matur sahabat dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinten ya Rasulullah? Tiang-tiang sing calon wali sing bakal gawe tentreme umat sak badanipun panjenengan niku sinten Kanjeng Nabi lam yafdilun nas bi kasrati saumin wala salatin wala tasbihin gak mergo akeh pasane gak mergo akeh zikire gak mergo akeh sembayange duduk poso zikir sembayang niku mboten sae-sae tapi kabeh niku minangka nandur wong nandur kepingin uwahmu sembayang ku apa uwahmu poso iku apa? Uwahmu zikir iku apa? Napa Kanjeng Nabi? Uwoe-uwoe sing dadekno tentreme umat siji bihusnil khuluk, api tata krama. Nih, nomor loro wabi sidqil waro. Napa? Estu ing dalem olehe ngati-ngati.
Terus nomor lor telu wahusnin niat, api niate. Nomor papat wasalamati kulubihim lijami il muslimin, selamat atine karo sapa wa. Lajeng ingkang nomor gangsar wan nasihati lillah, ngarepno api, niat api, weweh api, ya apa keterima api, iso dadekno api ana ngersanipun Gusti Allah. Lho niku mawon sakjane niku. Ya napa kira-kira? Nen? Niki kabeh cara kula kali sampeyan niku napa senden kem ing dalem oleh telek mulya senden dateng Gusti Allah. Mangkana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an. Ayabtahuna indahumul izzah fa innal izzata lillahi jami'an. Apa kon iku telek mulya ana wong-wong iku? Gak ana. Kemuliaan sing hakiki iku kabeh iku ana ngersanipun Gusti Allah. Mboten melok wong-wong, mboten. Mek pancen melok liyaning Allah kudu dedasar sing diridhoi dening Gusti Allah. Lah, pun ya napa kira-kira? Siap napa mboten? Nun. Siap sing pundi? Ngegungno perintahe Allah, manut sunate Kanjeng Nabi, welas karo sapa wae, sing pundi sing disiapi niki?